Rokoknya dicokot di situ ya, Mas. Rokoknya dibuat dulu ya. Ngatur suhu. Ibu. Ganteng bagus rupane, sapa bae arane Arjuna ireng, gawe pikiran. Bagus ning tingkah laku nih asik. Masih bacanya pake Arjuna ireng, julukane wong kandang, manis yen dipandeng meseng, akeh wong pating kesengseng. Arjuna ireng satria dukuh tengah. Kakak per